Pikantuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Usia boleh tua, rambut boleh putih, ning semangat golek duit tetep membara. Ayo, wong kewajiban kok, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabluk, ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo yo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Loh, sebabe? Keroyokanku akeh. Kancamu pirang-pirang? Ora kanca, sedulur. Wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Loh, paribasane ya karo tanggapan, ya karo silaturahim ngene maratuwa, oh ngene Kok besan. besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno, Heeh. isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, Nek lek nuwun sewu, yen seniman niku lho, len tanggapan ning ngene besan, desane besan utawa ngene pokoke wilayahe besan utawa kampunge besan ngoten niku. Nggih. Diparingi pinten mawon niku manut, yen perlu malah emoh disangoni, mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah, bener toh? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali ki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula ya, Pak. Bareng bukan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti mbok jak. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah mula regaku ora iso mudhun iki mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani, asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, Nggih, gitu. nggih. Utusan karo Pak Kamituwa mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, "Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri." Betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah, perlu. Yen pelawak sinten, Pak Dalang? Nganu, yang sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke nu kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebabnya kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung jek urip, mula mang tanggap. Iki omongane ra enak. Lah iya. Anu, Pak Marno, mbejang golek dalang liya mawon. Niki mboten dalang, niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Nggih. Pak Marno ki paring dawuh malah Dawuh. karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo, insyaallah tahun ngarep wayangan melih. Amin, ning amin. klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe? Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. Lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe? Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. Ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Oh iya, kuwi pancen kae ning ngene lho, Mas, ora ribut perkara perbeya. Nggih, leres. Ning sing baku ayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo, Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk, kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute tukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpyo-rumpyo kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi Sing- ada doanya. Sing angel ki kok kene iki lho, dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan, mau ya apik. Ning ngene, Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese, ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Ha, utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh, Mula iya. Piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngunceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab, wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Si iki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rejeki, kabejan dan kebahagiaan, mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wi Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Do. Danane sing ana kanggo nanggap wayang, dalange ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Do yang terakhir. Do nunggu tekone Gareng saka Semarang. Waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Eh, wong ke takon ki aja sing anu, Mas. Aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Eh, saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone Gareng, tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Kuwi ning yen wong sing tipis imane kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Iya. Ewadene sah, tasa, sah. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui, disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Akhiran An anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, tetap harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Su. Sik iki abot lho, Mas. Iki nerjemahke nganti ora pener. Ora entuk tambahan lho, Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Suki sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar. Ha, mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga, mula rejekine ya lumintu. No. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Su. Su. Sapa jenenge? Suyatmi. Su iki. Iki sugih srawung, ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Ya, mudi angel iki. Ya, kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikuk kae to? Kuwi lho wong main, ngawur ae ora. Penjabaran dari yat kuwi lho. Kulno yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Engko sik, yat ki saka tembung kiat. Kiat ki rumus, jurus. Ah, rumuse supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kine yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah iya kan suyat, yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiat. Ora iso, yat ya yat, yat apa ngono kuwi. Lah, ora ngerti to? Apa saiki apa? Ya toh, Heeh. yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah, kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora, kuwi kewajibanmu terakhir. Yat ki yatim piatu selalu disantuni mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh, wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho, ora iki. Ora emosi piye? Ora, angger kebon sego tewel iki galak aku. Ciri khas kene ya, Reng. Oh, aku pancen sengaja mampir ning besan, suguhi sego tewel. Wah, bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene, aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, ning ya kuwi, Mas, pedese ora umum. Aku ya teko, "Pedes, Pak." "Mboten." Lah, ciri khas piyayi kene kono tur tewel kuwi lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake, Pak Gareng. Lah iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu, anak nonton kabeh ning di lungguhe iki. Do nonton kabeh ning Monggo, Pak, besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek dhuwit. Eh, beliau tahu apa profesiku. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane, sak aku karo bojoku sisan. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. "Pak Dalang, nyuwun foto, Pak Dalang." "Nggih, ngestokaken dawuh." Lah, jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku, lah raine kados ngoten kok. Eh, kowe mau yen ketemu mantuku mbok jaluk tulung sisan. Ngapa? Kae lak dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok, ngawur ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho, Pak Sumarno, kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinom Widodo nirhing sambikala mriki. Anu, anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? "Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam." "Mas Imam wis, Pak." Oh, Ora melek mendhi. Ora, yen mantuku iki kulino jaga kok. Ning ya karo turu. Iya. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. "Dasare apa kowe cinta?" Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? "Pak, cinta mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati." Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mandep mantep urip wong loro. Wah, cocok, cocok, cocok. Wis pokoke ngomahku saiki doktere papat, kowe butuh opnam. Wanti-wanti mondok. Wis, kowe periksa anakku. Ora sudi ya. Periksa anakku ki entuk bonus lho. Bonus apa? Wis, kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku ki disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Wah, pokoknya ora iso lara aku ki. Wah, Aku tidak akan sakit karena aku pekerjaanku, nun sewu ki, Mas. Apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besannya. Tak golekne kanca iki, mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Ndi? Nggih. Ya, Nduk, Ken. Ayo. Cublak cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Cublak-cublak suweng, suweng eneng gelandar. Mambu kakutok kudel tak kolera lele sapa ngurung telekake sih. Sirpon telek opo sih, sirpon telek opo. Cublak-cublak suweng, suweng eneng gelandar. Mambu kakutok kudel tak kolera lele sapa ngurung telekake sih. Sirpon telek opo sih, sirpon telek opo sih, sirpon telek opo. Alhamdulillah. Assalamualaikum, genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih, Nduk. Sehat ya, Nduk, ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam pira ning daleme Niki Pak Marno? wau, jam pinten, Pak? 7.30 nggih. 7.30 nggih. Nggih, 7.30 alhamdulillah. Sing ngenteni iki lho Piyai semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiang sak menten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih, kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Lek Alhamdulillah. burine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing diinteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diinteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. Kok iso? Kok ora metu-metu diinteni. Ayo. Wong kok kowe jenenge Banside Bansiradan kowe. Kok Bareng iso? Niken ngadeg kok aku ora diinteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho, Pak Gareng. Oh, eh, Putu. apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Eh, yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti, Lah nyapa? Tuti Aditama kuwi. Lah nyapa? Lah wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah Wong- Tuti iso dinget kaya tewel lah, Dek. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku, ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Eh? Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak syukuri aku saiki dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatino wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasakne urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Kusik to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Ning apa kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip ki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu Pak Sumarno. You know? Yes. Yes. Ngene iki rumuse wong golek tambahan iki ngene. Bapak Sumarno ki sing ngendi? Sik, sik. Sik, sik. Oh alah. Ndi? Sampeyan ra gelem ngomong ket mau. Ndi, ndi? Lah mbuh. Nikah yo. Oh, ki cah iki sik enom ya Lah becek. sampean ya suwi ya lek duduhi. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Eh, kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lah sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane? Kuwi tok ha iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Oh. Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh, kae lho, legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon junemeng, jumeneng. Jumeneng. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek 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 ngono lho. Ah, Oh, kowe Reng, Pak. kowe wong tuwa kudu iso jelasne, Reng. Pak Sumarno bengi iki Heeh. syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Eh? Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut e Niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sinom Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong Oh, gabus Gareng ki ya sapa? Gampang kupinge ora. Lah aku krunguku gabus kok, gabus Ora. kono. Kuping kok sumbing. Nah, Ik, Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah, Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duit, duite kakean didum-dumne. Ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Yo sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran, mata lan Ati. ati. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Apa? Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh. Amin. Panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih, Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya, Ken ya. Nggih, Pak. Nggih. Matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa, aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikekne genteng iso. Eh, Lah, kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Romo. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi rawuh. Pak, waduh, nun sewu lho, Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho, Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak? Eh, Sampeyan niku kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Eh, kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mu nyeneni aku yo. Ora nyeneni, Ini ngelingke. apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Niken lok ora ngerti. Aku Desa kan gak kene ngerti. lho. Apa? Niken, desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah Yo ngono kaya- ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa tanggapne kamu dikethek apa piye? Oke. Hei, ah, napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok Jenengan kula? apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Eh, iki kurang siji kan. Iki dicagek sisan. Eh? Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Oh, kae. Bonekane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Hah? Mbae yo manut karo putune. Ora niken ki engko bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun, sampun, matur nuwun. Ya nggih. Wah, luar biasa nggih. Sindenku ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk Mbok duwe kanca ono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen? Oh, nggih nate. Kuwi kan nate. Nggih, Lah, nate. wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh, nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh, nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah mau pripun, Pak? Rawuh ya. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadak. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari kangen rumiyin monggo Mas. Diaturake gendul niken. Yo, saking bonangipun. Yo. Yo Reng, joget iki, Reng. Atiku dadi tentrem. Piyayi mriki menika, Mas Gareng, remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ngambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk. Majemuk, enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres, boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para pejabating kadipaten, mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah, sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh, para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin. Nggih, dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan, Mas. Inggih, mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang Niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak. Cucuk. Ayo. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya, benar benar benar. Leres beli. Lah, lagi diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake Mari Kangen. Tembang Mari Kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Nah, Oh, nggih. niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kamituwa wonten ing mriki. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Eh, udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora, ora. Wih, lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Aku Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Dan apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutut menuntut hak cipta. Wah, iya. Oh iya. Aku Bab ngono ki ora perlu digagas, wis kareben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya. Oke. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk, ya. Nggih, Pak. Monggo. Garap Monggo. gamelan iki. Nggih, muga kanca-kanca Madangkara ya wis garap niku ayang-ayang. Iya. Ya, kolaborasi antarane Niken Salindri bersama Madangkara. Yo diaturake ayang-ayang. Dados, yo. Oh. Rasane ati kangen nandang sangiting liya hanyawa aku kowe lapo katresna kang Mas wong bagus tak jaluk aja selek katresna pancene tresna kuwi akeh pacoban. Hei, hei, hei. Selamat sukses untuk Bapak Sumarno, Ibu Suyatmi, warga masyarakat Sengklik, Sinom Widodo Barokah sedayanipun. Kang Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan. Kang Mas mesti kane. Wis to, Mas. Wah, dadine Neh, kaya aku malah ngomong neh. Dadine Neh. Neh, aku mau ngomong neh, heeh. Aku mau rung marem, heeh. Neh, Heeh. njuk neh. Heeh, neh. Duh, dewa-dewa. Neng asma, tapi sing bagian terakhir, sing pas bagian Banyuwanginan ya, Mas, ya. Oh, ya oke. Ya, aku mau itu, aku mau, aku mau gini-gini. Oke. Iya. Aku kok. Satu, dua, tiga. Duh, dewa-dewa, ning asmara. Ayo dong. Luar biasa, elok tenan. Rene, Nduk, rene, rene, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek ra sing ngelapi bapake ora marem. Kaya ngene. Golek dhuwit, Nduk, ke awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho, sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo Gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Kene karo ambune apa? Bathek. Oh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Oh, garane lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Lambung. Makane ababe rada piye? Heeh, ngono kuwi. Kuwi sejenis Aku walit lah. aku jane no apa ngempet, Pak, ket mau. Ngempet to. Lah ya tak sawang kok kudu mutah ngono awakmu. Oh. Ah, anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Eh? Aku ya Tak kemringet. lapane raimu kene. Oh, iki dagangan, iki dagangan. Dagangan kok arep dirusak. Ah iya, luar biasa. Bocah iki pancen Eh. multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor jing. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Eh, kuwi lho kunci omah. Lah iya, iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omah kuwi, kunciku, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho ngaku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih dibeto kali Yang Pak Kari. kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiang Kari, nggih. Ingkang asta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari, Kari. Lah iya niki. Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik sik. Oh, iya. Nyusun kekuatan mergo sing bajutan. Genti artise Madangkara genti. Lah iya, nggo apa iki ketemu lungguh tok iki? Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Aku Winong dan aku. juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sindenmu di to. Kene ayo. Nah, coba Nah kaya teko apa. Nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, saman sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bekerja. Mula ngersakake ya kuwi gugur gunung. Kene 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 ngadeg sik, ngadeg sik. Meneng sik. Kene kene. Ayo. Disupport iki maksudnya. Ngadeg kok ben ora ketok lempoh. Ayo. Kene sayang. Apa? Buka sik. Lagi berdiri. Wong ngadeg kowe kon ngiringi. Iya kan disepot. Oh, disepot, Nduk. Eh, disemprot. Disemprot le. Disupport ngono. Heeh. Ya Mas, diantarake gugur gunung dhisik kagem warga masyarakat Cengklik yang tercinta. Yo. Bergandengan tangan, berpegangan erat untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Widodo. Yo. Kerja bakti. Areng. Ayo, ayo, ayo ikayane praja kene. Gugur gunung tandang gawe. Sayur-sayur rukun bebarengan karo kancane. Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan, Mas. Nggih, Mas, leres. Tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lare kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu, jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki anu, kaya ono ngono. Nenek moyang kuwi mbah. Tenan, desa iki sing Mama Stone. Asli namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Iya. Urung iki mau supporting. Iya. Dadi loro-loro gawe karo kanang-kanang yo kan karo kondangan. Nggih. Nggih. Sinten sakniki iki nom-nom cantik-cantik, suarane apik-apik nggih, Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres, leres. Dadi ora kena disepelekke, dipandang sebelah mata, apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau draft atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Niki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Supaya tetep lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat, mila ngaturake lestari. Aku tak goleke dalan panjenengan. Iya. Iya, ini enggak ada pamundutan gitu toh, Pak. Kayak apa gitu? Apa? Enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu. Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake lagune sing mat-matan termasuk iki mau. Lestari. Gugur gunung. Gugur gunung, Oh, iya. Sinom Nyaman. Nyamat ki mau lah. Mari kangen. Ning diselang-selingi karo model lagu saiki. Oh. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari yo lestari yo lestari. Oh, aku guru Dwijo. Lestari yo lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karepmu, aku Dwijo Waranggono apa Pranata Cara kok. Monggo dipun aturaken Lestari dados Madangkara. Oke, yo. Ngikuti ta, Pak Gareng? Iki suwukan apa meneh? Aku arep tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhug ki ora ngene. Dan niku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan, nek dalang live streaming iki dipirsani. Oh, garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti kok. Ah, syukur ta, syukur. Ah, yo gandeng wis ngikuti terus ki yo jakan terus. Lah, ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh te. Nggih, Mas, nggih, Mas. Pun. Ora perlu doyak. Nggih. Sing baku lumadi. Nggih, Pak Gareng. Nggih. Lah, menika malih Bapak Sumarno ugi ngersakaken ngundang dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing wewengkon Cengklik, ing wewengkon Sinom Widodo mriki. Ngeten, leres. Supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Lah, niki remen niki, lagu berisi kula nikmati kok. Nggih. Putra Nuswantara. Putra Nusantara ingkang ngasta sinten? Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Sundari. Wah, cocok. Pun bakune. Kula ajeng menikmati. Nggih, menikmati mawon. Lenggah mawon, Mbak Lia, ampun jumeneng nggih. Ampun. Roro mak menyat ngono ae. Semengelangku lek munggah ning dhuwur gendeng dhek iki lho kaya. Putra Nuswantara, ya, Mbak. Matur sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak Lia. Wah. Jan. Wah, jan Bupati iki jan. Bupati. Malah kaya bunga tirah ya. Malah nggih. Pancen nika pancen khusus nggo mat-matan. Leres nggih. Mbak Lia Angelina kae. Nggih. Mila saking menika nuwun sewu, sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing limbukan, Pak Lah, Gareng. Kersanipun? Niki ibarate wong mangan ki yen kuwareken malah mbesesek tenggen weteng. Kersane. Dasare jenengan kalih genduk niken niki alhamdulillah kersa ngenteni nganti tekan goro-goro. Nggih, siap, Mas, siap. Niki Tur piyayi Pati menika kejaba remen kaliyan lagon lucon, ning ya lakone mboten ditinggal kok, Pak. Leres kabeh dipun nganu, dipun penggalih sedaya. Nggih. Kepareng kula istirahat rumiyin. Nggih, monggo, Mang. Ngopi-ngopi riyen mriku. Nggih.